liwati ini loh. Soro ya? Ora soro perkoro. Iya. Dalan ora kate liwati nek. Wis tau liwati ipet kae ta ya. Udu ra kene. Ipet kae ta Hargar. Udu. Udu. Kono rene 19 rono. Riban-riban. 19 rono rene. Lah ora iso. Eh, ya apa? Lah iki lo jalur e cok ora kono. Lah kesentok kuwi lho. Aku ngerti pas ngaro Pak, jebul tak ngaro wis petengi jeblok aku. Iya, cok. Ya. Cepat ae. Cuk, ora nganggo jersey gatel e Ram. Lah pikirku ora koyo ngene kok dalane. Ayo kuwi jalur lateng, Wong. Jalur lateng. Sawe ya. Ayo jelak terabas dok. Jodoh. Coplok dok. Hah? Coplok dok. Sumpah. Harga apa coplok? Tuh. Ini gak coplok. Ini alas gede dok. Iya. Udah tak ewang. Ayo diwangnya dok. Ya pelunget nepe nak rek. Ayo. Ayo.